7 menit dimulai dari sekarang. Nuwun, kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman lan kawilujengan, mugi tansah tumedhak lan tumanduk dumateng panjenengan sedaya dalasan kula sumrambah para kulawarga Widodo Raharjo. Juru pandiji lan pamupu aben wasis sesorah basa Jawi ingkang satuhu luhuring budi. Murwakan yatur, sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken tansah muji syukur dumateng Gusti ingkang murbeng dumadi, ingkang sampun paring kawilujengan lan kaberkahan satemah kula lan panjenengan sedaya saged pinanggih wilujeng wonten ing papan menika kanthi bagya mulya. Keparengna kula ngadeg ing ngriki badhe caos sesorah kanthi irah-irahan piwulang budi pakarti tumrap generasi muda. Ing jaman canggih menika ginakaken basa Jawi mliginipun tumrap generasi muda sampun awis sanget. Kathah para muda wonten ing kulawarga, ing pawiyatan lan ing masyarakat boten remen ginakaken basa Jawi. Amargi dipun raosaken basa Jawi menika babagan ingkang nyisahaken. Sejatosipun ginakaken basa Jawi menika kathah piwulang budi pakarti ingkang saged dipun tuladani. Tuladanipun mekaten. Menawi kula matur kalian tiyang ingkang langkung sepuh, kula ngangge basa krama alus. Kalian kanca-kanca, kula wicantenan ngangge basa krama lugu. Lan menawi kula gineman kalian lare alit, kula ngangge basa ngoko. Kanthi unduh usuk ing basa Jawi menika, kula saged ngetrapaken unggah-ungguh lan budi pakarti anggen kula gesang sesarengan kalian tiyang ingkang langkung sepuh, kalian kanca-kanca ugi kalian lare alit. Dumateng para kanca mliginipun generasi muda, kangge mawon budi pakarti sumangga dipunwiwiti pakulinan prasaja wonten ing pundi kemawon kanthi wicantenan ginakaken basa Jawi ingkang selaras kalian tembang menika. Yen do matur marang Rama ibu kutu mawa basa krama den udi wiwit saiki ing bebrayan aja lali suposito. Para lenggah ingkang tansah cinaket ing manah, pamanggih kula tembung suposito wonten ing tembang pocong kalawau mugia saged dados piwulang budi pakarti tumrap generasi muda. Tembung suposito kula perang dados mekaten. S. Sinten kemawon wonten ing tlatah Jawi kedahipun saged ginakaken basa Jawi? U. Unggah-ungguh. Ginakaken basa Jawi saged dados piwulang unggah-ungguh. B. Bebasa. Menawi matur kalian tiyang ingkang langkung sepuh kedahipun bebasa. A. Adat saben. Adat saben ginakaken basa Jawi mugia dados pakulinan wonten ing kulawarga, ing pawiyatan saha ing masyarakat. S. Silaturahmi. Ginakaken basa Jawi wonten ing pasrawungan saged dadosaken rumaketing tali silaturahmi. I. Iman. Wonten ing gesang bebrayan
kedah gadahi iman utawi keyakinan ingkang kiat. T. Tanggap sasmito. Dadoso tiyang ingkang tanggap sasmito menggahing menopo kemawon. A. Andap asor. Andap asoring manah kedah dipun gadahi para muda. Dumateng para muda, sumangga sesarengan ngetrapaken subosito wonten ing gesang bebrayan. Kanthi subosito, mugia generasi muda saged gadahi budi pakarti ingkang sae. Juru pambiji lan pamupu aben wasis sesorah ingkang tansah pinaringan berkah. Kados tetap semanten lan mekaten ingkang saged kula aturaken. Kula ngrumaosi anggen kula matur tasih kathah kekirangan lan kalepatan. Pramila kanthi andhap asoring manah kula nyuwun agunging samudra pangaksama. Waduk Gajah Mungkur tebih saking Jepara. Wonten kladuk atur kula nyuwun pangapura. Ing wasana hayu hayu rahayu kang samya tinemu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur nuwun. Tepuk tangan untuk nomor undi 4.